Jangan lupa like, comment, and subscribe channel Pro TV Budaya. Jangan lupa. Para manungsa ingkang perintah kita supaya ngadahi dosa, wajib kita putra Islamiku kudu sing sregep anggone nguting ilmu. Awet kang dingin aku bisa mengerti Allah Pangeran ya Allah Rabbi berkiat kabar kumpulan ini rahmatnya Tuhan jangan dilimpahkan. Syukurlah dalam kesucian Quran hadis menjadi pedoman. Tegaklah serta berdirimu. Siapa didengar kawanmu setia membela ikamannya selama kemaku Tuhan negerimu. Ayo para kanca enggal padha angupaya kanggo belani agama Islam iku kanthi luwih mulya saking napa kecapa saking agama. Sebab kita enggal padha angupaya yen ra kersa bisa enggal uga kena cobane manungsa ya iku bakal lumiba. Nanging kita ora ngerti yen bakal tumiba. Aduh Tuhan Allah minta ampun kali ini. Aduh Tuhan Allah minta ampun diri ini. Bapaknya dosa saudara kami, sebabnya dosa perkumpulan kami. Mau berhenti sekali lagi, do Gusti nyuwun ngapura. Di timur matahari mulai bercahaya, bangun dan berdiri kawan semua. Marilah mengatur barisan kita, semua pemuda Islam Indonesia. Tinggi gunung Kapong Malayo, sarang melingkar di pinggir kali. Samurong di atas gayung, sangat terlihat terlalu tinggi. Benarnya ikan sarungnya putung hati, yang putung sopo sing ganti. Ngawaruwono pemuda Jawi nama Islami, agami Islam budaya terang. Atas dawe dari pangeran. Konco ngawaruwono rukune Islam yo iku 5. Sakatoro rukun kang siji iso asiro kalawan kaji.
kaya widodari moyo moyo kaya dokasari yen tentor ratane mari mari yen turun munggah sarga tumrapori. Kirisi langit pekat lintang kono bumi sekarane mumpul musra tadi siji gunung ngacur lapar bumi dor diganti. Jatiya neraka kang pitung warna kajadana swarga katumpang sanga partukane swarga keng kudu sobar ranga tepi dawe kang maha mulya. Diwas manggon neng sarjaya sambodo omahku tanpa wana bodo rana liya ae kagak omahku mongga coba amalira kang digawa. Rukune Islam yaiku lima sahadat loro rukun kang siji iso sira kelawan ngaji kapindho ning lakoni salat ing dalune bayar zakat tempat poso wulan Ramadan mane haji lamun kuwasa. Ingat malam jana
perkara hilang. Jangan sekali ninggal sembayang, nyawamu ikut seperti layang. Hangat mudah berhati, nyawamu ikut perkara nanti. Siang malam terbuang di sakaratul maut, mengadang nanti. Sekianlah perkumpulan ini Ramadan buatan dilibat. Karena syukurlah dalam kesucian Quran hadis menjadi pedoman. Tetaplah berdirimu. Siapa didengar kawanmu setia membela agamanya. Tuhan agamanya Tuhan negeriku. Panas mas ning alun-alun, iyo penang kulon omah. Ayo ne mas urung kepiyo kubrake wong omah. Gunung-gunung digawe sawah, kepiye gone banyoni. Turung-turung digawe susah, kepiye nglakoni. Ini negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami. Agami Islam sedaya terang, asal Jawi dari pangeran. Yo prokon tengawarono, rukun Islam yaitu 5. Sajadah loro rukun kang siji, bisa sila kalaman tanpa paripurna. Baik, motor semua dari kami bersama Zakaria Budaya. Bila ada tutur kata yang tidak enak untuk Pak Doyo, kami mohon sebesar-besarnya. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, Zakaria Budaya. Among pamuji maring kersane Gusti, mugi Gusti dijabahi senika rapopo ngantos selami-lami. Terima kasih berhadiah di dalam motor semua.